Nggih. Woi, us. Us. Wis wayahe. Woi. Us. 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 Monggo, Mbah. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Iya. Telingulan, tiwase tianara kelak. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Mikul sukit dientul-entul. Senengi banget arep kutul-kutul. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Miring edan, lancir kuning kanggo goletan. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Ayame lamu kuning, ayame yen wis disaring. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Ayame lamu-lamu, ayame yen wis ketemu. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Kita berlingkuran, apa setiane kelakon Mas. Mriki Mas, mriki Mas. Nggih, bayane lamu kuning. Kesanding. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Ayame lamu-lamu, ayame yen wis ketemu. Sini gunung, di sana gunung, tengah-tengah pohon kemudung. Sana bingung, di sini bingung, sama-sama menanggung hidung. Mas, ijing miring. Mas, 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 ijing miring. Antara cinta kelengan, kono bae kon kelengan. Mas, ijing miring. Mas, ijing miring. Terlingkulan, apa setiane kelakon. Haus, heka, heka. Haus. Ayame yen wis ketemu. Matur sembah suwun Deimbui. Dituntun iki dituntun. Angsal Bu, angsal nggih. Nggih nun sewu nggih. Bapak RT 09. Us, ya, ya. Nyuwun izin nggih Bu, pangapunten. Monggo Pak, monggo. Tepuk tangannya Bu, nggih.
Rika. Nah. Ala kepripun sing diraos napa? Ampun deg-degan sing aso. Anu serak. Anu niki dimakami napa, Bu? Dening Pak RT serak ya Allah. Anyar susuwe dawan nemu sing anyar ninggal sing tua. Dadi bingung kok RT. Dandang borot dipatrekna. Menek anda karong guyu dadi randa tambah ayu. Sampun gong. Ayo. Ayo Mas Juragan. Monggo Mas Juragan Wedhus.
Mandan suwe berarti 50.000 ya. Doa lolo. Luwe
Badhe joget, monggo joget. Sekar pisan os patut kelakon manut. Iya. Puji kutang sang Terlawan mas.
Kok disit Mang RT. Batin